Ngepolang nang pekarangan umah guys. Kira-kira ngarep-ngarep apa lah? Ya ngarep godong ketela guys. Nek inyo ngarani ya kluban ketela. Nek nanggone Rika arane apa jal guys? Ki godong ketelane ambak-ambak banget guys. Lah wong godong ketela karet. Tapi tenang bae. Ki ora mendami guys. Rasanya enak kok, kayak godong ketela pada umumnya ya. Rasanya cenderung manis guys. Alhamdulillah ya guys, rezeki rak melulu tentang duit. Panen godong tela sidik nang pekarangan umah juga rezeki. Gue dilebai oli sak tampah guys, tak geledak na disit. Lawang angel dicekeli bae guys. Ki dhuwur banget, mawi ditiung-tiung na guys. Lah nek ora ditiungna lah nyong ya ora gutul. Wong anu inyong ngono kurang dhuwur. Hehehehe. Alaki keri siji maneman teu arah juga. Banjur nyong pindah maring sebelah kulon. Ki ana juga guys, yang kita godong ketela sing biasa guys. Ya sing kayak cilik-cilik lah untuk karet guys. Ketela temen nek ora salah guys. Cuma anu sengaja nggak kluban nang inyong guys, jadi tak arai klubane. Kinang sebelah kene juga ana guys. Alhamdulillah banget oli sak godokan.